Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentala. Ora mentala ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Ora usah tak mengo, ayo mengo ngono. Antasena piye, Mbak? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kampitunane liyan iki ora ana gunane aku lek nganggo sandangan kaya ngene iki, ning nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku mbiyen teko ning Tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awit, dadi pendhita becik. Mergo srawung karo sampeyan. Kula mang jlomprong-jlomprongke, kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane Bekantana ora dituku karo derajat lan pangkat. Lah. Bener, Pak. 100. Iya.